平安。Thank you.
fuck, Ando. Lu. No. Lu. Sama sekali enggak awet. Leo. Ya kira enggak barang kosong. Nah, itu ke sini lah itu bebannya berapa lu? Ini kayak ada ngaja ya, Pak. Selingnya pantengin kan ini. Nah, iki iso bantu enggak iki? Ora. Iki mantang iki. Ya wis ala kan Jan, iki karo kon bantu kuwi ndek ya. Yo kita kok. Bantu kuwi iki. Kuwi Jan. Terus wae ngopo yu? Terus wae, ha? Terus.
win. Thank you.